Arep asah-asah. Ya asah-asah nyempil neng kene iki ya lur. Iki banyu pam, jangan salah. Iki juga banyu pam, cuman gone iki sing ora ana jenen. Dadi kae warunge neng kono, leh kuasa asah neng kene iki. Ya panas-panas kok ya tetep tak asahi. Regane opo? Cek tak papak nih, aduh keanginan nih sek repot ku iso menjengkelang gingko aduh raiso iki kok sek tak golek nih bon sike wes aku tak leh kuasa-asa neng kene. Sunlight. Jadi begini teman-teman, tak jelas kesike, tak sengra ngerti, aku tak gagal paham, gak nih asah-asah kok reget. Jadi begini, kan warungku, kuwi ora dadi siji karo omahku. Jadi warungku neng ngarep, omahku neng mburi. Nah, omah sing cerak warung, kuwi omahe gone kakangku. Jadi rumahku karo warungku kuwi ora dadi siji, saling berjauhan. Dadine aku le asah-asah neng kene daripada aku memburi saya. Jadi leh asah-asah neng kene. Tapi tetep banyune banyu pam, ora meng banyu biasa, tapi banyu pam. Air bersih. Tetep pakai air bersih. Ora meng banyu-banyu reget ya. Gelas ya sih kayak aku nek ora tak asahi bingung nek ono wong tuku nek gelasnya rama sebenarnya gelasnya oke sih nek oma cuman saya tak gawon ini ini tak ide panas banget deh awalnya panas banget. Suka dukanya, suka duka wong dodolan. Kurang apa Raisho ini nyanyi ini piye lah kudele go. HP ini ra iso leng gowo tinggalan. Datak baleni. Wis karo nata gelas. Tak tatone. Wis base kene karang nang kene iki. Gelas. Aduh, kok bias langsungnya. Panas.
Nyanyi aski mau belarat apa panas banget ya. Oke, wes ya tak leren sih kek di teman dan kare leren sih ye leren sih sayah banget ya kubius.